pengajian iki. Ke pengajian apa lomba api-apian gendera to iki. Kuwi gendera putih polos, ijo polos. Bocil bocil. Ngerti juga ya. Tulisannya apa ki? Los, sarewel. Ki jowo los si. Gendera mu mati apa jowo los si? Parana, tulisannya urung dikae tulis. Urung digawe. Selakan kejar tayang kau. Itu ngopo ki acara apa ki gendera gambar sapa aku lamun. Ya mah di kirim neng Palestina apa piye. Tuhun ya ampun. Ki anake sapa iki? Tangga dhuwur gendera cilik. Gendera putih polos iki kok. Tangga dhuwur. Bocil-bocil suka bendera. Kita ikuti bocil. Serutan bocil.